Lho rek, tak reviewno omah regane 200 jutaan. Omah iki apik rek yo, desaine boys yo. Iki kesenengane ibu-ibu yo, dapure ombo gede yo. Omahe modele koyo ngene iki rek yo. Wis, langsung cak, panas cak. Lah, iki wis oleh pager loster ngene iki rek yo, permanen iki yo. Engko sampean ning kene karek nukono pager wis ini tok. Lah, lek masalah karpot ojo kuwatir rek yo. Sembarang mobil iki sok mlebu rek yo, koyo mobil opo ae. Bismillah, alhamdulillah masuk kabeh. Fase tampak depan wis kayak ngene iki rek yo. Ah, ya wis. Terus nang kene iki wis ana taman, taman gede ngene iki. Lek sampean gak seneng taman, iki kayak ana kanopi kena gawe ruang tamu outdoor rek yo. Lho, free gendi apa iki? Asalamualaikum. Lho, apik rek. Ya. Terus nang kene iki ana terasan ngene rek yo. Kena gawe nyantai-nyantai lek isuk karo rokokan koyo gak duwe dosa yo. Tapi aja rokokan saiki, posoan gak oleh yo. Wis. Nah, langsung aja. Kusene rek yo, gak lali kayu raya prasmanan yo. Nah, terus ruang keluargae super gede. Kena gaya asinan wong sak RT rong RT sik emot lah. Plafone apik rek yo, wis drop ceiling, full lampu down LED lho. Wis. Kamare ana loro rek yo. Lah, iki kamar pertama rek yo. Cara ngono kena gawe ambekan sadu rek yo karo bojone sampean lek bengi ngene kuwi ya. Lah, nang kene tapi aja lali tukono gorden ya. Wis. Kamare jejer rek yo. Iki kamar keduae. Kamar keduae wis hampir padha karo kamar pertama, wis ana cendeloe rek yo. Tenang ae, anti pengap pisan. Terus super mewah maneh rek yo. Nang kene iki engko ana pintu rek yo. Cuma sik utiwi. Iki menuju dapur sing jare mau iku rek yo. Super gede lho. Delon. Nah, halamane rek maksude lek dapure minimalis koyo ngene iki lho. Iki dapure wis L ngene iki ya. Wastafel ya. Halamane ombo kena gawe lapoan mbuh kena gawe masak berjemaah ya kena nang kene iki utawa kena gawe umba-umba nang kono wis tak pembuangan nang kono iku ana fiber rek ya wis terus nang kene iki ana kamar mandi sing super gede kena gawe adus wong 15 ya klosete wis gawe kloset duduk kok nang kene sampean kareno kono drone tok wis ya iki tak sepilno regane rek ya karo ukurane omah iki ukurane 5x12 regane 250 juta nego lah terus lokasi niki cedek karo pasar menganti cedek karo pasar hulaan lokasinya strategis rek yo terus belakangnya perumahan elit Grand Sunrise cedek karo rumah sakit Eka Husada yo pokoknya lokasi nang kene rek super strategis pol anti banjir 1000% soalnya dataran tinggi soalnya lek sampean krungu-krungu menganti banjir lek sido jangkung iki banjir rek yo otomatis sing jenenge menganti ku kiamat wis anti banjir pokoknya 1000% wis ngono rek yo info teko aku be sampean minat pengen takon-takon utawa pengen survei lokasi langsung japri via WA wis gak usah izin rek WA naik utawa teleponan wis tak layani dengan sepenuh hati Anda puas kami lemas. Assalamualaikum bye.